Apalagi kalau kehamilan udah tua, ya Allah, berat banget, gak usah guyu, Pak. Ora tau gelem genteni ngono. Digawe mlumah sesek, digawe mereng ampek, mengkurep malah remek. Lembean ora iso jejeg, ya Allah, belum lagi saat melahirkan, taruhannya nyawa itu. Sewu loro ngelumpuk dadi siji, pilihan antara hidup dan mati. Melahirkan itu sakit tiada terperi. Kok tahu? Nek taune nggih mboten dereng nate, tapi kan yo ngerti ukurane to. Wong bayi sing ditokke semono gedene padahal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wong kuwi yen wis mati kabeh amale tugel kejaba ming telu. Idza mata ibnu adam inqata'a 'amaluhu illa min thalathin shadaqatin jariyatin aw 'ilmin yantafa'u bihi aw waladin shalihin yad'u lah. Ya sorry tak cepeti soalnya najan tak waca pelan-pelan sampeyan ya ora ngerti. Ketika manusia sudah mati sedaya amale tugel kejaba ming kari telu. Siji sedekah jariyah, loro ilmu sing manfaat, telu anak solih solihah ingkang selalu ndongake. Lah gelu sing didamel ganjel mayit ten kuburan niku cacahe wonten 7. Mang tangletke ingkang kulino nata mayit ten kuburan niku diparingi ganjel lemah gelu cacahe 7. Yen disambung-sambung unine rak malih dawa. Gelu pitu kok nek meng setunggal nggih gelu ngoten mawon. Lah niki 7 yang disambung-sambung lak gelu tak dawake karepku kuwi ben nyengkreh kuwi sing nang dhuwur kuwi. Gelu banget saking gelonipun. Allahumma sholli ala Muhammad. Dan itu benar. Orang itu kalau sudah mati pasti gelo. Sedaya tiyang menawi sampun seda mesti gelo, getun. Dados napa mawon nalikanipun dateng donya, benjang seda mesti gelo. Apapun profesi dan jabatannya waktu di dunia, ketika mati pasti gelo, getun. Sing matine sepuh ya gelo, sing mati tesih nem ya gelo. Kenging punapa para jamaah, sebab umume menungso niku mboten siap mati namung siap urip. Tak baleni. Rata-rata menungso niku mboten siap mati namung siap urip. Ayo jamaah semene oke, sing wis siap mati ngacung. Padahal mati itu pasti. Wong urip mesti bakal mati. Ayo to bro nyaut terus dikai roti ngono kok. Semangat. Wong urip mesti bakal iso urip, mesti iso siap urip ya kudu siap, sanggup urip kudu sanggup, wani urip ya kudu wani, gelem urip ya kudu gelem. Nek ora gelem mati ya aja urip. Nek ora gelem urip nang mati ya. Mboten usah ajrih, mboten usah wedi. Tiwas wedi kaya ngopo nek wis wayahe ya tetep mati. Ana wong urip kok wedi mati. Niku tunggale wong mangan wedi ngising. Ora bener ya ora tak omongke kok. Kenapa harus takut wong mati niku gampang banget. Saking gampange lari alit-alit niku nggih saged mati. Mati niku gampang. Mula saking gampange mati itu nggak usah kursus. Mboten usah pelatihan, angel ngeracik rokok lho timbangane mati niku. Halo. Dan siapapun nanti kalau sudah mati pasti gelu, pasti gelo banget. Makanya kula sering matur, yen wis dipendem, diuruki, diincepi patok, gawe tenger. Nek cara tiyang mriki patoke loro. Patok yen siji jenenge tenger, yen patok loro jenenge tenger. Sinten mawon yen sampun ten alam kubur niku mesti tenger. Tenger. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah nopo sing dipikirke, nopo sing digetunke kok tenger-tenger? Ibu bapak, ternyata seluruh kekayaan yang kita cari sampai polai ndak karo-karuan, gak ada yang dibawa serta. Siapapun ketika sudah berada di alam kubur sana nanti pasti denger-denger. Denger-dengere pripun? Apa to sing digawa mrono? Halo. Sapa to sing ngancani no kono? Bondo donya sing digoleki nganti jeplok niku nggih mboten dibeto. Saakeh-akeh donya mboten katut, wong bakul helm niku helme akeh mati ora ana sing helman kok. Cara helman ya dicoplok karo modin. Ketika itu terjadi pasti gelo. Rumah megah bagai istana. Bergelimangnya harta benda, jabatan kedudukan yang tiada tara. Kalau nafas terakhir sudah tiba, semuanya gak ada yang dibawa serta, kecuali amal kita, keimanan dan ketakwaan kita sebagai bekal menghadap Sang Maha Kuasa. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba Bapak Ibu mari kita merenung. Kalau tubuh sudah terbujur kaku, dibungkus kain kafan. Ingat, kain kafan itu satu tidak bersaku. Mboten wonten saipun. Jadi nggak ada duit yang bisa dimasukkan ke situ dan dibawa untuk menghadap Allah Subhanahu wa taala. Duka lek cara mriki kain kafan niku ana sae ngono. Artinya ketika kita sudah terbungkus kain kafan itu, yang dinilai Allah bukan berapa kekayaanmu, tapi yang dinilai adalah kau gunakan untuk apa kekayaan amanahku, kau gunakan untuk apa harta titipanku, manfaat apa yang kau raih dari harta kekayaanku itu. Ngono. Ui. Kemudian berikutnya para jamaah, kafan itu tidak warna-warni. Ten mriki lak polos to nggih kafan niku. Duka mosok ana sing model lorek-lorek kaya zebra. Artinya yang dinilai Allah bukan berapa indah, seberapa indah pakaianmu. Apakah kafan yang kau kenakan itu modis, boys, keren? Bukan itu yang dinilai Allah. Makanya polos, gak warna-warni. Yang dipandang Allah adalah warna-warni amalmu, warna-warni ibadahmu. Itu yang dinilai Allah. Maka mohon maaf banget saya sering sampaikan, Ibu, sebagus apapun pakaian penjenengan, tapi pakaian terakhir yang dikenakan hanyalah kafan collection. Semewah apapun kendaraanmu, kendaraan terakhir yang kau naiki hanyalah keranda airlines. Itu satu-satunya penerbangan yang tepat waktu, bebas hambatan, dan gak pernah mengalami penundaan. Rumah megah kayak istana, rumah terakhirmu alamatnya juga di perum kuburan. Betul? Makanan yang begitu lezat, tapi yang menyumbat mulutmu terakhir kali cuma kapas. Apa tahu ana kene mayat dijejeli onde-onde. Yang dilihat hanya warna-warni dari kafanmu itu, warna-warni dari amalmu, warna-warni dari ibadahmu. Maka kafan itu dibikin polos. Maka kafan para bapak, para ibu, para jamaah gak butuh tutorial, gak butuh didesain yang begitu indah. Mohon maaf, yang membungkus tubuhmu bukan karya desainer ternama, tapi itu hanya karya Pak Mudin. Jahitan tangan, ditaleni pocong set. Betul? Dan di kafan itu nggak bisa ditempelkan embel-embel, gelar, pangkat, jabatan, kedudukan. Nggak kena ditempelke embel-embel ning kono. Masa ning kafan terus ditulisi Kapolsek ngono gak payu. Ustadz ra payu no kono kok. Camat ra payu. Malaikat itu gak kenal AKP, AKBP itu gak kenal. Mbah ra digatek. Lah sekarang persoalannya antara kafan dengan kapan itu cuma beda satu huruf. Satu pakai F, satu pakai P. Kafan bisa dirancang mulai sekarang, bisa diukur, bisa dicoba. Lah pertanyaannya, kafan itu diresmikan penggunaannya untukmu kapan? Sudah siap? Ya Allah. Yang kedua, tenger-tengernya itu siapa nanti yang nemeni di sana? Orang terdekatmu pun gak ada yang mau menemanimu. Saudaramu, kerabatmu, keluargamu, gak ada. Ibu mohon maaf, suamimu loh Bu yang sering mengeloni dirimu itu juga gak ada yang mau nemenin. Anakmu yang kau bela-belain kayak gitu, perjuangan ibu ke anak itu subhanallah. Coba mulai dari memetengnya, itu udah sakit, hamil muda itu muntah-muntah gak keluar apa-apa kok, gak metu apa-apa. Apalagi kalau kehamilan udah tua, ya Allah berat banget, gak usah guyu Pak, ora tau gelem genteni ngono. Digawe mlumah sesek, digawe mereng ampek, mengkurep malah remek. Lembean ora iso jejeg, ya Allah. Belum lagi saat melahirkan, taruhannya nyawa itu. Sewu loro ngelumpuk dadi siji, pilihan antara hidup dan mati. Melahirkan itu sakit tiada terperi. Kok tahu? Nek taune nggih mboten dereng nate, tapi kan yo ngerti ukurane to. Wong bayi sing ditokke semono gedene padahal yo sakit banget. Loh, setelah itu apa selesai perjuangan ibu ke anak? Belum. Punya bayi itu susah, tidur nggak bisa nyenyak, ora iso tanek to turune. Nggih mboten? Wong nembe gayer-gayer ngoten anake, oe cenger-cenger, mesti gelem ora gelem ya nang tangi gragapan perkara nulungi. Napa melen jenengan nembe dahar kok bayine cret preketek-ketek ngono kuwi. Makme ditinggal perlu nulungi bayi, kae kok rebutan ngombe kae apa to yo yo. Oh, diuncali rokok gratis. Ya ngono kuwi. Sakut terus ra digatekke ngono. Allahumma sholli ala Muhammad. Dilanjut mboten niki. Nanti ketika sudah di sana semua pasti gelo. Dan yang paling tergelo-gelo, yang paling getun, paling kecewa, paling nyesel itu orang yang mati dengan tidak membawa kebaikan. Orang yang mati dengan tidak membawa kebaikan atau amal baiknya cuma sedikit. Al-Quran menggambarkan betapa mereka menjerit, merintih, meraung-raung, meratap, menghibah, memohon kepada Allah untuk dikembalikan ke dunia lagi. Rabbirji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla. Ya Allah Tuhanku, kembalikan aku ke dunia, kembalikan aku ke dunia. Kula nyuwun wangsul ten donya Gusti. Andaikan bisa kembali ke dunia, mau ngapain? Umpama saged wangsul ten donya ngoten badhe napa? Apa arep dadi uka-uka? Boten. Apa arep dadi gendruwo, wewe gombel, jerangkong? Boten. Andaikan bisa kembali ke dunia, dia cuma mau melakukan kebaikan. La'alli a'malu sholihan fima taraktu kalla. Aku akan melakukan amal sholih, aku akan melakukan kebaikan yang dulu aku tinggalkan. Halo. Ibu pangapunten Ibu. Mboten leres yen wonten sing ngendikan, wah kuwi wong uripe nakal banget, jahat, ora tau ibadah. Saiki mati terus balik nyang donya dadi arwah gentayangan. Niku mboten leres. Kok umpami wangsul ten donya melih ngoten namung badhe dados ahli ibadah, badhe dados tiyang ingkang solih, solihah, namung badhe nindakake amal kesaenan. Aja percaya Bu lek ana sing ngomong wah kuwi wong wedok nakal banget, wis kentir, cerewet, wong sak desa tau dicelathu kabeh, gegelek digondoli lanangan. Wis lecek ngisor dhuwur. Lah kuwi mati terus saiki balik nyang donya dadi kuntilanak. Gak bener. Umpama balik nang donya arep dadi mar'atu sholihah, arep dadi ahli ibadah. Ngopo kok dadi sundel bolong, kurang gawean. Ngono ku kadang dibantah. Saestu enten nok niku tiyang pejahe kendhat bunuh diri nang nggone wit gedhe. Niku saben malam Jumat keng gene wit niku enten swanten. Ih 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 ih. Iku permainane setan. Soalnya jenengan percados, akhirnya setan malah seneng jenengan didamel dolanan kale setan. Andaikan bisa kembali ke dunia, hanya akan melakukan amal kebaikan, namung badhe dados tiyang sae, badhe nglampahi amal soleh. Getun Gusti, kula gelo nyesel. Nyapa mbiyen enten pengajian, omah kula parek kula nggih mboten dugi. Wonten santunan yatim kula nggadah duit, ning kula nggih mboten nderek bantu. Getun Gusti, kula mbiyen wonten istighosah, kula mboten budal malah dongsong napa pojokan ngisore wit ambek nyekeli botol. Kula getun Gusti, omah kula parek kalih masjid, ning nek salat kula mboten nate jamaah ten masjid. Padahal azan nganggo speaker yo banter ning kuping kula buntu. Wong kebanteren suarane TV. Sakniki dereng krasa. Kula prihatin ge akhir-akhir niki masjid ten pundi-pundi sepi jamaahe, terutama isak kalih subuh. Boy. Kula mboten ngece, mboten ngino, tapi no sekitar kene pun Kecamatan Gebok rata-rata masjid ku nek jamaah isak karo subuh akeh cagake timbang wonge. Padahal ukurane tiyang mukmin niku salat isak kalih salat subuh. Kula panjenengan yen kepingin ngukur awake dhewe niki mukmin sejati apa mukmin campur munafik, ukurane niku yen dijak nglakoni salat isak kalih salat subuh kok semangat langkung-langkung kersa jamaah, insyaallah mukmin sejati. Tapi yen dijak nglakoni salat isak karo subuh kok do wegah, niku ya rondok mukmin ya rondok munafik. Mbah pokoke ngono. Langkung-langkung salat subuh, padahal salat subuh itu ada kalimat khusus. Adzannya ada kalimat khusus beda dengan adzan-adzan yang lain. Di sholat subuh ada kalimat as-sholatu khairum minan banterono. As-sholatu khairum minan naum. Artine sholat kuwi luwih apik tinimbang turu. Leresipun kados ten Arab mriku. Kalau mengumandangkan adzan itu sholatnya panjang, naumnya yang pendek. Sholate dawa, naume ndek. Niku ben salate suwe turune sedelok, salate akeh turune sithik. Kados Mekah Madinah yang jenengan pirengke niku adzane rak ngono to. As-shalatu khairum minan naum. Dadi salate dawa naume sendek. Kuwi lek diarteke lak salat kuwi luwih apik timbang turu. Salate suwe turune ming sedelok. Salate akeh turune sithik. Lah ten mriki mboten ngaten kok, wong salate sing ndek naume sing kedawan. Gek sing ngadzani ora bocah nom, sing ngadzan wis mambu kuburan. As-shalatu khairum minan naum. Sak watuk-watuke mlebu speaker ngono. Lha kuwi nek diartekke lak ngene to. Salat kuwi luwih apik timbang turu. Mula aja kaget sing krungu padha kelon meneh. Benjing getun kula panjenengan. Yen ten donya ngeten iki dereng kraos. Soale wis didhawuhke Allah alhaqumut takatsur. Kita dilalaikan, kita dibikin terlena, dibikin lupa, lupa sama Allah, lupa sama akhirat, lupa ibadah. Gara-garane nopo? At-takatsur, ake-akean do nyo. Ake-akean do nyo. Memang para jamaah, fitnah terbesar umat Muhammad itu diantaranya adalah harta. Harta termasuk duit itu jadi fitnah yang pertama dari segi jumlahnya. Kalau sudah bicara harta, duit, itu yang dipikir pasti jumlahnya, bukan mikir kehalalannya, bukan mikir manfaatnya, tapi jumlahnya. Sing penting aku menang, sing penting aku oleh, sing penting dadi wekku, sing penting akeh. Perkara manfaate gak penting, perkara carane entuk duit kuwi piye gak penting. Mbah kuwi ngapusi, manipulasi, korupsi, mbah kuwi ngentit, mbah kuwi nganakke, ngutangi 1 juta setengah tahun dadi 10 juta. Ki padha karo ngutangi cecek mbayare bajul. Ngutangi dom nyaur cagak listrik, gak peduli, sing penting okeh. Halo. Kalau ditunjukkan kemanfaatannya malah lari menghindar. Nyun pangapunten nggih, misale duit-duit okeh, wis ngerti yen manfaate iku diantarane kanggo sosial, kanggo bangun masjid, kanggo santunan yatim, madrasah, pesantren. Pangapunten, aja tersinggung. Misale jenengan pas duwe duit lenggah ten terase omah, wonten panitia pembangunan masjid beto map. Rata-rata tiyang gebok nek ketinggal ngoten niku wis batin, tarian maneh. Mlebu omah, pintu rumah malah ditutup. Panitiane belok bener, terus di depan pintu uluk salam, assalamualaikum, gak dijawab, lek jawab rak konangan. Sampai 2 kali assalamualaikum, gak dijawab, 3 kali assalamualaikum, gak jawab, tapi nginceng. Sing guyu tahu ketoke. Kalau gak gitu malah bohong. Anake lo diweling, anake lo dipesen. Nak, engko nek bapak kae rene takon ibu, kandhani yo ibu gak eneng. Ibuke masuk, panitia belok bener, anak ditanya, "Dek, ibu ono, Dek?" "Ono, tapi mang pesen aku dikon ngomong ra eneng." Namanya anak kecil. Padahal coba dipikir, apa yang dibawa oleh panitia tadi? Map, nggih map. Isine apa? Proposal, jaluk sumbangan. Betul, ketoknya. Secara lahiriah itu yang dibawa map, isine proposal, jaluk bantuan, tapi bukankah sesungguhnya itu adalah tiket surga? Wong panjenengan dibawake tiket swarga, tapi kenapa kok malah mendelik? Wong digawake tiket swarga, diterke ten daleme panjenengan. Panjenengan kok malah menghindar, malah ngapusi. Terus dipikir lagi, siapa sesungguhnya yang mengenggokkan panitia tadi ke rumahmu? Wis tak sakarepku nganggo bahasa apa-apa ya wis, sing penting sampean paham, cerewet, ra melok nyangoni ngono. Sing ngenggokke panitia mau ning omahe panjenengan sinten? Gusti Allah. Allah yang menggerakkan panitia itu untuk datang ke rumah panjenengan, mengantarkan tiket surga. Tapi panjenengan kok malah menghindar, panjenengan kok malah ngapusi. Ya Allah, kalaupun terpaksa memberi, nilaine ora bejaji. Woi. Yang mono yang mene seprono seprene maringi wong ngemis ini gak 1000 ya 2000. Malah dinyang 500 kae. Padahal tiang gebok sing bagus-bagus ganteng-ganteng niku nggih sami pirsa. Kula nyuwun tanglet nggih. Kula tangleti tolong dipun jawab. Yang bisa jawab boleh pulang duluan. Pundi? 50.000. Sedekah 50.000 kali 100.000 ganjarane kathah pundi? Sedekah 100.000 kali 1 juta ganjarane kathah pundi? Pinter. Saiki misalnya jenengan nggawa duit, gadah duit, terus ana panitia santunan yatim apa panitia pembangunan masjid keliling surban apa kardus. Jenengan enten duit 100.000, 50.000, 20.000. Sing dicemplungke pira? 2.000. Rumangsaku pilihane kok mek 3 ya. 100.000, 50.000, 20.000 sing dicemplungke 2.000. Mungkin iki ayo-ayo tibake budheg. Ya wis ngerti nek 20.000 karo 50.000 ganjarane akeh 50.000. 50.000 karo 100.000 ganjarane akeh 100.000. Tapi kenapa kadang-kadang sampai rumah dompet dibuka 100.000 digeleki kok ora eneng. Astagfirullahaladzim. Keliru gek mang. Gara-gara keliru 100.000 lo masuk angin sampai seminggu. Ora usah guyu kelakuanmu yang ngono kuwi. Wong ditarik iku 100.000 ngono kuwi iso modele ana magnete kok balik neh srut ngono. Nah, cangkeme ngomong lho salah. Kalau dihadapkan pilihan antara dunia dan akhirat, mesti milih donya. Ngalah ke akhirat. Saiki contoh sebelah kene. Taman misalnya ndek duit 100.000, nek potonganmu duitmu kan rapate akeh to. Wis 100.000 ae lho wis kaget. Ndek duit 100.000. Terus ana panitia santunan yatim datang minta sumbangan. Pas bareng itu ada pertandingan sepak bola. Wapik. Kesebelasan Persiku Kudus melawan Manchester United. Aja guyu kuwi jenenge merendahkan bangsa sendiri ya. Sapa ngerti sok Persiku Kudus tandinge karo Manchester United levele kok. Ya, engko nek kelakon tenan insyaallah Persiku Kudus ya remek. Mergo pertandingane apik. Lah tikete larang 100.000. Lah kira-kira duitmu 100.000 mbok wehke panitia yatim apa nggo nonton bal-balan? Ya jujur seneng aku nek jujur. Ya wis 100.000 kokean, 50.000 nggo tuku tiket. Siji tikete dangdutan. Gek penyanyine artis apik-apik kok bangsane Via Valen, Nela Karisma, Tasya Rusmala. Anak buahku kabeh. Apal to, wong wingi Ayu Ting Ting Saskia Gotik kalah karo Via Valen kok. Lah terus 50.000 tikete. Lah sijine pengajian ceramahe Anwar Zahid. Tikete ya 50.000. Ayo, kowe menyang pengajian apa dangdutan? Makasih. Itulah kita. Akhirnya ya terus jadi standar ukuran kemuliaan dinilai dari kekayaan. Bejang yen wis mekaten kula panjenengan nembe ngraoske getunipun. Maka saya mengingatkan kembali, sesungguhnya para jamaah, waktu baru itu bukan hanya setahun sekali, tapi setiap hari kita diberi waktu baru oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya setiap bangun tidur itu kita diberi waktu baru, kita disuruh bersyukur. Alhamdulillah. Setiap hari itu waktu baru. Maka setiap bangun tidur Rasulullah menganjurkan kita untuk berdoa, dan doa itu diawali dengan tahmid. Alhamdulillah. Ra apal to nggih dongane wungu saking sare? Alhamdulillahilladzi kok adhaba kuwi metu WC kuwi. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Itu kalau bangun tidurnya sebelum subuh. Tapi kalau kesiangan jam 8 nembe tangi nggih innalillahi. Bangun tidur aja disuruh alhamdulillah. Yang dialhamdulillahi bukan tidurnya semalam. Alhamdulillah dek bengi turuku kepenak banget. Boten niku ingkang dipun alhamdulillahi. Alhamdulillah semalam tidurku nyenyak, alhamdulillah semalam tidur kelelap. Bukan itu. Kalau tidur nggak perlu dialhamdulillahi. Orang tidur itu nilainya nol. Kan wong turu niku ora urip ora mati. Diarani urip ya gak nyapo-nyapo, diarani mati kok isih ngentekno apa-apa. Ora urip ora mati, la yamutu wala yahya, tidak bermutu ngentekno biaya kaya rupamu ngono kuwi. Bukan tidurnya yang dialhamdulillahi, tapi yang dialhamdulillahi itu alladzi ahyana, diberi kesempatan hidup oleh Allah. Kesempatan hidup ini yang dialhamdulillahi. Bapak Ibu para jamaah, udah banyak saudara-saudara kita yang tidak mendapatkan kesempatan lagi, sudah tidak diberi kesempatan hidup oleh Allah. Lah kula panjenengan mumpung masih diberi kesempatan hidup, maka yang kemarin-kemarin belum baik, ya sekarang harus nambah kebaikan. Ngaten nggih? Sing winginane salat fardune mawon tasih bolong-bolong. Sakniki ya kudu jangkep, kudu pepek. Yang kemarin sholat fardu harusnya sehari 5 kali, masih dijadikan 5 hari sekali. Kumat-kumatan, nek wis kadung kumat ya ditumpuk-tumpuk. Usolli fardhu subhi wal dhuhri wal asri wal maghribi wal isya'i, oplosan lillahi ta'ala. Sekarang harus pepek, harus jangkep, harus jamaah. Yang kemarin sedekahnya masih sedikit, sekarang harus tambah. Yang kemarin masih medit, sekarang kudu mundak nemen. Lomone yang kemarin belum rukun sama keluarga, sama tetangga, sekarang harus nambah. Ngono kuwi lambene. Yang kemarin masih banyak dosa, lah sekarang kita harus memperbanyak taubat, memperbanyak ibadah. Allahumma sholli ala Muhammad. Soale Bapak Ibu, kullu bani Adam khata'un. Semua anak Adam yang bernama manusia itu banyak dosanya, banyak salahnya. Termasuk yang ngomong iki, iya. Apa maneh sing diomongi? Wa khairul khata'in at-tawwabun. Sebaik-baik orang yang berdosa, sebaik-baik orang yang bersalah, itu yang mau bertaubat. Ngene bro, sampean aja kathek rumangsa, kaya aku ngene iki piye? Dosaku kokean. Ora ana dosa kokean iki ora ana. Soale sak oke-oke dosa isih luwih akeh pangapurane Gusti Allah. Sebanyak-banyaknya dosa, seluas-luasnya dosa, masih lebih luas ampunanipun Gusti Allah. Kula panjenengan boten pareng putus asa. La taqnatu min rahmatillah. Jangan putus asa dari kasih sayang Allah. Innallaha yaghfirudz dzunuba jami'a. Sesungguhnya Allah Maha mengampuni dosa-dosa semuanya. Asal kita taubatan nasuha, berapapun dosa kita diampuni Allah. Najan dosamu sundul langit paribasane, mo limo wis khatam bola-bali. Pokok taubatan nasuha bersih di ngapura Gusti Allah. Kula leh maringi gambaran niku kados HP. HP niku najan datane berjuta-juta tersimpan di situ. Begitu di flash, lep, nol, kosong datane. Sama. Dosamu kan akeh to. Heeh. Padha mbek aku. Lah sak oke-oke dosa kita begitu di flash dengan taubatan nasuha, kosong. Nol. Malah saka kawelasane Gusti Allah. Yang sampun tobat niku amal-amal awonipun dipun ganti dados amal sae. Yubaddilullahu sayyiatihim hasanat. Amal-amal sayyiat, amal-amal ala niku dipun rubah dening Gusti Allah, dipun gantos dados amal-amal kesaenan. Alhamdulillah. Makanipun para jamaah, ayat ingkang kula waos dhateng muqaddimah kala wau, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tandur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wahai orang-orang yang beriman, indah banget loh panggilan Allah buat kita. Kita ini dipanggil hai orang-orang yang beriman, wahai orang-orang yang aku anugerahi iman. Tidak semua orang yang dianugerahi iman oleh Allah. Karena kalian sudah aku anugerahi iman, maka tugas kalian satu, ittaqullah, bertakwalah kepada Allah. Yang kedua, wal tandur nafsum ma qaddamat lighad. Hendaklah masing-masing pribadi itu melakukan muhasabah, koreksi diri, evaluasi, instruksi diri, apa-apa yang telah dilakukan kemarin-kemarin sebagai bekal dan persiapan untuk menghadapi hari esok, baik hari esok yang di dunia maupun hari esok yang selamanya di akhirat, baik masa depan yang di dunia ini maupun masa depan yang selamanya kekal abadi di akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Apa yang harus kita persiapkan? Tentu yang pertama, iman dan takwa yang kokoh dan kuat sampai tingkat sempurna dalam ukuran kita. Para jamaah rahimakumullah, terutama yang geragas-geragas royokan rokok itu yang di belakang sana itu, ben umek ya ben, pokoknya aja tukaran. Dilanjut nggih? Dilanjut nggih? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dakwah di Makkah selama 13 tahun, mensosialisasikan Islam. Ini misi utamanya adalah membangun akidah, menguatkan iman. 13 tahun fase dakwah Rasulullah di Makkah itu membangun akidah, menguatkan iman. Ini bisa kita lihat dari ayat-ayat yang diturunkan di Makkah yang biasa disebut dengan ayat Makkiyah, itu yang dibahas soal keimanan, yang ditekankan masalah akidah. Salah satu contoh juz Amma, juz 30 niku lho Pak, insyaallah nek wong Kudus ya hafal kabeh. Nek 30 juz jarang sing hafal, tapi nek juz 30 akeh sing hafal. Juz Amma itu kan mayoritas suratnya, ayat-ayatnya itu diturunkan di Makkah, sehingga yang dibicarakan ya mengenai akidah, mengenai iman. Berhasilkah Rasulullah dakwah di Makkah menanamkan akidah dan keimanan selama 13 tahun itu? Jawabannya berhasil banget. Orang-orang yang sudah masuk Islam, orang-orang yang sudah beriman, begitu teguh dalam berprinsip, begitu kuat dan kokoh keimanannya, gak tergoyahkan. Saking berhasilnya Rasulullah menancapkan akidah dan iman. Contoh, betapa Bilal bin Rabah yang waktu itu masih budak, konangan majikane leh Bilal niku iman, Bilal niku nderek agamane Muhammad, akhirnya majikannya marah-marah. Bilal, kamu ikut agama Muhammad ya? Iya. Keluar kamu, maka kamu aku bebaskan. Tapi kalau kamu tetap iman dan tetap pada agama Muhammad, akan aku kasih hukuman yang berat. Apa jawaban Bilal? Silahkan, aku siap dihukum, tapi aku nggak mau keluar dari agama Muhammad karena ini agama yang benar. Betul Bapak Ibu, Bilal dikasih hukuman yang luar biasa. Diseret, dibeto ten gene padang pasir niku. Ngisor pasir sing panas, ndukur srengenge yang membakar. Boten namung ngoten, Bilal niku dicancang. Lajeng ten dadane niku dijereti watu ageng. Ayo Bilal, yen awakmu gelem bali agama lawas, metu saka agamane Muhammad tak bebaske. Ning yen tetep melu Muhammad tak hukum ngene iki, dijereti watu dadane. Jeret. Bagaimana Bilal? Tetap teguh dalam iman. Walaupun waktu itu Bilal lu baru bisa bilang ahad. Ahad. Arep ngomong kul huwallahu ahad niku dereng saged, nembe ahad. Ahad. Jukuke watu sing luwih gedhe, jeret. Ahad. Ahad. Bilal, yen awakmu gelem metu teko ajarane Muhammad, tak bebaske. Ahad. Ahad. Jereti melih, pundhutke watu sing langkung ageng. Jeret, jere Bilal, ahad, ahad, we, ahad. Gak goyah. Bagaimana Yasir satu keluarga masuk Islam konangan masyarakate, diancam kalau kamu ikut Muhammad, aku bunuh kamu sekeluarga. Silahkan, kami siap mati asal dalam keadaan Islam dan iman. Yasir sak keluarga niku dibakar hidup-hidup oleh masyarakatnya. Apalagi sahabiah yang namanya Sumayyah. Ini perempuan yang mati syahid pertama dalam Islam. Demi mempertahankan iman dan akidah, disiksa dengan siksaan yang tidak berperi kemanusiaan oleh masyarakatnya. Diikat pakai rantai besi, tangan kanan dan kaki kanan, dikaitkan ke kuda. Kuda itu dicambuk keras, lari sekenceng-kencengnya. Demikian pula kaki kiri dan tangan kiri diikat pakai rantai besi, dikaitkan ke kuda. Kudanya dicambuk keras, kemudian lari kenceng ke arah kiri. Batek-batekan, jaran ditarik-tarian sampai tubuhnya Sumayyah terbelah jadi dua. Kerak. Kowe ora usah bayangke kowe. Sing bedah ndi. Yang jelas terbelah jadi dua. Berhasil berarti Rasulullah dalam menanamkan akidah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, kalau sudah berhasil, nyapo kok kudu pindah ke Madinah? Kalau di Makkah saja sudah sukses, kenapa harus hijrah ke Madinah? Ini pertanyaannya, Bapak Ibu para jamaah. Islam itu bukan hanya vertikal, bukan hanya ngatur hubungan manusia dengan Tuhan saja, tapi Islam juga horizontal, mengatur hubungan antar sesama manusia. Jadi Islam memandang agama bukan hanya hubungan manusia dengan Tuhan secara vertikal, tapi hubungan manusia dengan manusia ini bagian dari agama. Hubungan manusia dengan lingkungan ini juga bagian dari agama. Kalau vertikal hubungan manusia dengan Tuhan di Makkah saja cukup. Tapi untuk horizontal ini di Makkah susah. Membangun hubungan yang baik antar manusia, membangun komunitas masyarakat yang baik di Makkah waktu itu susah. Karena Rasulullah diintimidasi terus, diancam terus sama dedengkotnya orang-orang kafir Quraisy. Bangsane Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan. Waktu itu Abu Gosok durung ono. Arep bangun komunitas masyarakat ingkang sae ngoten niku repot ten gene Mekah. Jangankan bikin pengajian kayak gini. Wong Kanjeng Nabi ngaji mawon, mulangi ngaji para sahabat niku ndelik-ndelik ten daleme Arqam. Makanya Rasulullah kemudian hijrah ke Madinah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, di Madinah lah Rasulullah membangun komunitas masyarakat yang baik, di mana semua elemen dan semua komponen dilibatkan untuk membangun komunitas masyarakat. Lek coro saniki bangun pemerintahan. Semua agama yang ada di Madinah waktu itu dilibatkan. Boten namung Islam mawon, ya Nasrani, yang Yahudi, yang Majusi diajak berembuk bareng-bareng membangun komunitas masyarakat dengan prinsip saling menghormati dan saling melindungi. Akhirnya terus dados piagam Madinah niku lek jenengan baca sejarah. Mbah modele kaya gak paham kok dijak ngomong ngene iki yo. Mboten namung wong Islam mawon, sing Nasrani, sing Yahudi, sing Majusi nggih diajak kali Kanjeng Nabi membangun komunitas masyarakat di mana leadershipnya langsung Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ngertos leadership? Cara sakniki nggih presidene lho Kanjeng Nabi. Dadi Kanjeng Nabi niku ya rasul, pendakwah, Kanjeng Nabi niku ya bakul, pebisnis ulung. Rasulullah niku pedagang sukses, pebisnis ulung, top. Jangan dikira Islam itu cuma muter tasbih per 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 per. Sumiyati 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 per sulastri sulastri sulastri. Boten. Kanjeng Nabi niku bakul, pedagang yang sangat sukses. Maka Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha terpesona kalih Kanjeng Nabi, jatuh cinta kalih Kanjeng Nabi, sampai nikah kalih Kanjeng Nabi. Niku diantarane mergo satu, Kanjeng Nabi niku akhlaknya mulia, jujur, gak tau ngapusi, terpercaya, bagus dohir batine, terus pedagang yang sukses. Sampean jangan salah bro, Rasulullah nikah dengan Sayyidah Khadijah, usia Rasulullah lebih muda 15 tahun. Karena Rasulullah waktu itu usia 25 tahun, Sayyidah Khadijah 40 tahun. Janda 3 kali. Sama aja dianggepan, ya bener wong rabi rondo sugih kok. Rasulullah pun waktu nikah sama Sayyidah Khadijah kaya raya loh Rasulullah itu. Bisnisnya sukses. Wong maharnya Rasulullah nikah sama Sayyidah Khadijah itu 200 ekor unta merah. Unta yang paling bagus itu unta merah. Sekarang satu ekor itu harganya kisaran 40 juta. Lah kalau 200 ekor kali 40 juta, piro ayo? Akeh juta. 8 miliar. Rasulullah nikah sama Sayyidah Khadijah itu mas kawine 8 miliar. Ora kaya sampean, mas kawin 50.000 sak legreke ngono. Tapi bisnisnya Rasulullah itu hasilnya untuk perjuangan agama, maslahah kangge umat. Makanya aku ya seneng lek ngono. Sukun grup kesantunan yatim, nyantuni janda-janda tua. Sing tua nek sing nom wis urusane Kapolsek. Halo. Halo. Dilanjut mboten iki? Rasulullah niku nggih jenderal. Dadi rasul, pendakwah, bakul, pedagang dan pebisnis ulung, jenderal. Rasulullah itu mimpin perang, berada di garis terdepan. 27 kali peperangan berada di garis terdepan. Jenderal. Saiki sing titele AKP iki mimpin perang ping pira? Coba Rasulullah niku nggih kepala rumah tangga, Rasulullah niku nggih politisi, presiden. Cara saniki yo politisi handal. Makane kok kirang pas nggih umpame lek diwastani, wis Islam ku ya Islam wae, ora usah ngurusi pemerintah, ora usah ngurusi politik. Kirang pas ngoten niku. Karena pemerintahan politik itu juga bagian dari kehidupan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Halo, cuma persoalane ono sing melu terjun praktis, ono sing mboten usah terjun praktis. Engko nek kabeh-kabeh mrono lah sing ngopeni pesantrene sinten? Janjane niku tinggalane londo kok, Pak. Yang memberikan sekat pemisah niku. Londo iku leh ninggali ngene kok. Wis Islam ya Islam wae, ora usah ngurusi pemerintah, ora usah ngurusi donya. Memang sengaja dimarginalkan oleh Belanda dulu. Islam itu dipinggirkan. Makanya pondok-pondok pesantren niku mboten enten ten nggene kota besar niku mboten wonten zaman biyen. Mesti nang nggone pelosok sing nyelempit banget. Memang dimarginalkan begitu. Pondok-pondok pesantren niku ora ono ning kutha, ora ono ning desa nyelempit. Nah, terus Kitabe sing diji ya kitab-kitab tasawuf, mulai Ta'limul Muta'allim, Bidayatul Hidayah, Minhajul Abidin, munggahe hikam terus. Ikhya, ngono-ngono kuwi. Nah, kiai kuwi ya kudune teklekan, sarungan, rodok cingkrang, ngeper-ngeper sithik, lambene kumel, kudu tasawuf, ora usah mikir donya, ora entuk numpak mobil mewah, ora entuk mangan sing enak-enak, ora usah ngurusi negara. Kuwi asli trike londo. Lho sampai saiki londone wis minggat. Pemahaman ngono kuwi wis kadung mancep nang gone masyarakat. Nek belajar agama ya kudu mulai teko madrasah. Madrasah. No pesantren munggahe ya IAIN. UIN. Nek nang gone umum ya ming belajar umum, ora iso ngaji. Sampai tekan fakultas wis kuliah nek ora ngaji dhewe ya ora iso ngaji. Soalnya nek gone umum kuwi diulang agama kan cuma seminggu cuma 2 jam. Nggo pantes-pantesan tok. Hui. Mbok paham mbok ora? Sampai sakniki nggih ngoten niku wong tinggalane londo. Sakjane mboten ngaten. Nah, mila Bapak Ibu para jamaah rahimakumullah, intine mawon sakniki. Alah menengo kowe ora usah rewel. Begitu masyarakat sudah tertata dengan baik, kota yang dulu namanya Yathrib oleh Rasulullah dirubah namanya menjadi Madinah. Artinya apa? Peradaban. Madinah itu artinya peradaban. Jadi Rasulullah itu menghijrahkan manusia dari jahiliyah menjadi Madinah, dari yang biadab menjadi beradab. Metodenya luar biasa bagus. Nah sekarang persoalannya ini, kula nderek maringi wawasan sekedhik kagem panjenengan. Apakah pemerintah itu harus disetempel Islam? Jawabannya tidak harus. Nah, kalau seluruh penduduknya beragama Islam dan semuanya sepakat, monggo. Tapi kalau penduduknya tidak beragama Islam semua, ya nggak harus. Ini perlu saya sampaikan, soalnya akhir-akhir ini mulai ada kelompok-kelompok yang punya anggapan seakan-akan orang Islam harus hidup di negara dan pemerintahan yang disetempel Islam. Kalau setempelnya nggak Islam, dianggap tidak Islami. Padahal antara setempel dengan isi itu kadang-kadang sama, kadang-kadang boten. Setempel karo amalan kadang-kadang podo, kadang-kadang beda. Ono sing setempele Islam, tapi amalane mboten Islam. Ono sing setempele mboten Islam, tapi amalane Islam. Diparingi contoh mboten? Beberapa negara luar negeri yang saya kunjungi. Tak antemi loh. Saya jelek-jelek gini udah sering diundang ke Hong Kong, Taiwan, Jepang, Malaysia, Singapura, Korea. Itu setempelnya lah boten Islam toh. Tapi mereka justru malah merebut amalan Islam. Kita yang punya teori tapi mereka yang mempraktekkan. Nyuwun pangapunten nggih. Kita itu punya innallaha yuhibbut tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah itu cinta orang-orang yang bertaubat dan orang-orang yang bersuci. Dalile an-nadzafatu minal iman. Kebersihan itu bagian dari iman. Loh, ini dirampas oleh mereka. Kula ten Hong Kong niku mboten negara Islam. Blas nate nitih Star Ferry di sungai yang lebar dan besar. Sungainya jernih, banyune bening banget. Kula niku madosi plastik setunggal ini mboten panggih. Golek sampah sing krimpul-krimpul nang nggone kali niku mboten wonten. Dadi banyune bening bersih sampai iwak niku lho ketingal. Iwak cili-cili niku lho ketingal. Betul-betul praktekke niku. Lah nek kali nang Kudus kene lak ra ketok banyune. Ora perkara butek kok, katokmu barang klimpur-klimpur no kono kok. Ya gombal, ya pembalut. Ini kan berarti punya kita dirampas oleh mereka. Mohon maaf, sampai tekan jeding itu jeding. Kalau punya mereka itu wangi-wangi ambune. Jeding muak pesing-pesing tuh. Masya Allah. Lagi saiki, Islam itu punya prinsip dawuhe Kanjeng Nabi. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Bukan golonganku kalau orang itu tidak mau menyayangi yang muda, menghormati yang tua. Ini kan prinsip yang luar biasa. Sayang kepada yang lebih muda, hormat kepada yang lebih tua. Kalau ini ditekankan, baik itu organisasi, baik itu perusahaan, baik itu partai, baik itu masyarakat terkecil namanya desa sampai terbesar namanya negara. Kalau mau pakai prinsip menyayangi yang lebih muda, menghormati yang lebih tua, pasti akhlaknya terjaga. Betul? Yang punya itu kita Islam, tapi yang praktek nih lho wong kono. Neng Hong Kong, neng Taiwan, neng Korea. Iku kalau naik kendaraan umum semacam kereta, semacam bus, itu kalau ada kakek-kakek atau nenek-nenek yang naik kok kerengkelan-kerengkelan arep munggah, itu yang muda-muda yang dapat duduk, dapat tempat duduk, kompak berdiri, rebutan nyambut kakek-kakek nenek-nenek yang kerengkelan tadi, dituntun, dilungguhke nyang korsine. Ndekne ngadeg. Silahkan kek, kakek yang duduk, nenek yang duduk, saya yang berdiri. Coba nang kene. Ben numpak bis, apa maneh jejer gendaan. Terus ana mbah-mbah munggah kerengkelan, mbok tulungi. Malah mbok loke tuwek kelutusan. Iki jenenge setempele Islam, tapi prakteke ora Islam to ngono kuwi nek kelakuanmu. Lah kono ki setempele ora Islam, tapi amaliahe amalia Islam. Sebaliknya, ada yang setempelnya Islam tapi amale gak Islam. Negara-negara Arab, mulai Afrika coba diurut, Sudan, Somalia, Irak juga terus, Iran, Afghanistan, Yaman, Mesir, Saudi Arabia, Syria, setempelnya Arab. Tapi apa yang terjadi di sana akhir-akhir ini? Kisruh, perang saudara, ribut gak rampung-rampung. Ya Allah, tenggene Syria itu sampai sekarang tercatat sudah 250.000 lebih umat Islam yang mati di tangan umat Islam sendiri. Ya wes padha menenge. Ono maneh kelompok umat Islam yang tidak mau menerima sebuah negara, namanya kelompok ISIS. Iki ISIS bahasa Inggris, Bu, dudu bahasa Kudus. Lek bahasa Kudus kan semriwing. Sampai sekarang hancur lebur keadaannya. Pangapunten, iki jenenge setempele Islam tapi amaliae mboten Islam, karena Islam tidak pernah memerintahkan saling membunuh sesama umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Halo. Dilanjut mboten? Kersane rontok duwe wawasan sithik-sithik kula panjenengan. Nah, beda dengan Islam yang dibawa ke Indonesia, ke Jawa oleh para wali. Pangapunten Pak Camat, Pak Komandan. Para wali membawa Islam ke Indonesia itu tidak melalui pemerintahan. Soalnya para wali termasuk Sunan Kudus, termasuk Kanjeng Sunan Muria, iku dudu pejabat, yo dudu PNS. Jadi yo gak ono undang-undangan bayaran, gak ono undang-undangan pangkat. Mereka, beliau-beliau para wali itu profesinya dagang. Hidupnya dicurahkan untuk khidmah kepada umat. Bahkan lebih mementingkan masyarakat daripada kepentingannya sendiri. Dalam menyebarkan Islam tidak melalui kekerasan. Masuknya Islam ke Indonesia tidak melalui kekerasan, tidak ada perang agama dalam masuknya Islam di Indonesia. Yang ada itu adalah perang antar kerajaan, rebutan kekuasaan, bukan perang agama. Betul? Wis to sampean gak patek paham ya wis nyauto betul ngono urusane ben cepet. Betul? Ya, nek ngono kan ora pati ketara bodohmu. Prinsipe napa? Wal yatalattaf. Ayat Quran sing pas tengah-tengah biasanya ditulis tebel warnanya merah, itu unine rak wal yatalattaf, maka berlembut-lembutlah kamu dalam membawa agama. Halus, ini perlu sangat kula tekanaken, soalnya sekarang kelihatannya udah mulai terganggu. Bapak Ibu para jamaah, kula aturaken sekedhik nggih. Belanda menjajah Indonesia niku dangu napa sekedap? Sekedap napa dangu? 350 tahun lebih. Belanda menjajah Indonesia itu bukan hanya ingin merampas kekayaan alam Indonesia, boten, tapi juga punya misi menyebarkan agama di Indonesia. Tapi mergo Belanda kuwi nek karo masyarakat kereng, mula agamane londo ora payu. Sing payu agama yang dibawa oleh para wali. Karena para wali itu mengayomi masyarakat, welas asih dan tidak pernah mengerengi masyarakat. Mengerengi itu ya memperkereng. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngeten nggih. Piye ya nerangke sampean sing penak. Ya ya ngene. Para wali niku nek ngumpulke masyarakat ngeten. Sing ditangletke mboten kok agamamu apa. Soalnya agamane jelas dudu Islam. Wong agamane ku ya Hindu, Buddha, klenik. Klenik niku bangsane Nyi Roro Kidul, Nyi Blorong, Mak Lampir, Nini Pelet, Grandong, wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ning sing ditakokke kuwi permasalahanmu apa, kebutuhanmu apa. Masyarakat kene iki ana permasalahan apa? Anu Kanjeng Sunan mriki niku wancine pagebluk, kathah penyakit, esuk loro sore mati, sore loro esuk mati. Oh ngono. Ya wis ayo ndonga ya, nyuwun nanggone sing Maha Kuwasa, sing wajib ditaati, wajib disembah. Donga sunane. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin. Penyakite waras, pagebluke ilang. Lho diparingi waras penyakite pagebluke wis ora ana. Iki sing gawe waras pangeran sing wajib disembah jenenge Gusti Allah. Percados boten? Nggih Kanjeng Sunan percados. Monggo sareng-sareng syahadat. Terus disyahadatke, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Kanjeng Sunan, untuk kula sakit pun seminggu dereng saras. Ya rene tak suwuh. Godhong pari godhong waluh, ora mari tambah abuh. Sebulke waras. Sing gawe waras Gusti Allah. Percados mboten? Percados wong penyakite waras. Monggo kula syahadatke asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ngoten. Masyarakat kene masalahe apa? Nganu Kanjeng Sunan, mriki niku mboten wonten Jawa, kekeringan, kemarau panjang, mboten saged tandur, mboten saged icir. Oh ngono, nyuwun nang Gusti Allah njaluk udan ya. Tandung, tandek, tansus. Tanpa mendung, tanpa bledek, tanpa lesus, ures-ures udan deres. Gemberojok udane teko. Iki ya karangan Bapak. Wis to menengo kowe. Ora melok nyangoni cerewet. Yo diparingi udan, sing gawe udan sinten? Gusti Allah. Percados mboten? Percados. Monggo kula syahadatke. Ngono carane. Masyarakat kene iki masalahe apa? Ngapunten Kanjeng Sunan, masyarakat mriki wancine paceklik, kekurangan bahan makanan. Oh ya wis, digelek Padoske sembako. Akhirnya sunan-sunan ini bagi-bagi sembako. Halo. Sampai Sunan Kalijogo sik dadi Brandal Lokojoyo lho, ngrampasi barange wong sugih sing dolim-dolim kae. Terus dindumke, hasile wi dindumke sing kere-kere ngono kae. Pemerataan ekonomi nyun pangapunten. Dadi bagi-bagi sembako niku wis dilampahi, kebutuhane dicukupi, baru diaturke iki lho Islam. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah saiki kuwalik sing bagi-bagi sembako malah wong liya. Sing bagi-bagi mie, bagi-bagi minyak goreng, bagi-bagi SPP gratis, malah agama liya. Islame dhewe malah kereng-kereng. Woi. Harusnya kita yang bagi-bagi kayak gitu. Sing bagi-bagi sembako, bagi-bagi beras, anakmu tak sekolahke SPP gratis, kita harusnya. Saiki mboten no, malah liyane yo sing bagi-bagi model ngono kuwi lho. Lah Islame dhewe tampil dengan membawa pentungan. Gak simpati kan? Makanya kula seneng banget di perusahaan rokok ini punya umat Islam, pendirinya umat Islam, manfaatnya untuk umat Islam. Bos aman ra tepuk tangan no. Mbah telat tok model. Kudune ngono, nyatane hasilnya nggo bangun masjid, nggo nyantuni yatim, termasuk bantu pondok kula, muga-muga ditambahi. Lho nggih to, liyane awake wong liya to. Hoi. Kowe nyaut ora tau utekmu tak jak ngomong model ngene. Kok angel men sawangane. Lah, apa Islam nggak boleh keras? Ya kalau terpaksa. Kalau terpaksa, mergo dikerasi baru keras. Lek gak ngono ya aja. Contone koyo Palestina, tiap hari dibantai, tiap hari dibunuh. Lah ini gak ada jalan lain kecuali perang. Tapi lek gak ono apa-apa, ya aja perang. Gak ono apa-apa kok ngajak perang. Lah terus persoalannya siapa yang berwenang mengumumkan perang? Yang berwenang mengumumkan perang itu ya tentu negara. Demi kepentingan negara. Ora kanggo kepentingan golongan apa mana pribadi, gak cocok perang, gak cocok perang, gak cocok perang. Podo-podo dicekeli perusahaan, gak cocok perang, yo buyar perusahaane. Umpamane lho iki, tapi alhamdulillah sejauh pengetahuan saya, Sukun Group niki alhamdulillah diparingi rukun-rukun, mugi-mugi saklawasipun kerukunan ini tetap terjaga. Karyawannya tepuk tangan, muga-muga bayaranmu diundai. Sing mbok arep-arep ya mung kuwi ya. Rata-rata ngono, njaluk tambahan bayaran, njaluk tambahan tunjangan, gampang. Maksimalkan kinerja, tunjukkan prestasi kerja. Kalau kerjanya berprestasi, ya otomatis tunjangan ditambahi, gaji dinaikkan, otomatis. Tapi ku sing bagian direksi yang ngono. Pasarane mundak banter ngono ku karyawan ngene ku ya ditambahi. Wah, ini namanya ada hukum timbal balik wong donya isine mung ngono kuwi kok. Ada hukum timbal balik. Apapun kalau dijalankan dengan bekerja sama dan bekerja bersama-sama melalui musyawarah mufakat, insya Allah dadine mangke rak barokah. Allahumma sholli ala Muhammad. Modelmu ngono ora mikir kowe iki. Nggih. Nah, pun sakniki kula tambahi melih. Misine Rasulullah berhasil karena iman. Wong niku nek imane kuat, akhlake mulya. Halo. Berarti masyarakat termasuk perusahaan, termasuk organisasi, kalau kepengin jaya, kepengin solid, makmur, barokah, pertama kuncinya iman harus ditanamkan dulu. Kados Kanjeng Nabi ngoten, 13 tahun membangun iman, membangun akidah, setelah itu akhlaknya mulia, maka terbentuk masyarakat Madinah, masyarakat yang beradab, beriman kuat, berakhlak mulia. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita juga begitu. Apa itu masyarakat, apa itu perusahaan, apa itu organisasi. Pertama yang harus dikuatkan adalah iman dan akidah. Maka kedua, akhlaknya mesti apik. Negara nggih ngoten Bapak Ibu. Wis to, kelengkapan hukum ini selengkap-lengkapnya. Kalau kepingin fungsi, yang pegang harus orang-orang yang beriman kuat, berakhlak mulia. Mbok najan wis ana KPK, BPK, PPATK, kejaksaan, kehakiman, tapi kalau yang pegang orang-orang jahiliyah, sampai kiamat kurang rong dino ya ora ngira berubah. Yang pegang itu kalau ibarat senjata ya orang yang dibalik senjata itu harus orang-orang yang akhlaknya mulia, imannya kuat. Lah kalau yang pegang orang-orang yang jahiliyah, imannya gampang goyah, akhlaknya rendah, maka akibatnya apa? Hukum diciptakan bukan untuk ditaati, tapi untuk dilanggar. Malah heleng cerita, ana wong numpak sepeda motor gak nganggo helm, dielingke kancane, "Mas, numpak sepeda motor gak nganggo helm." "Lho, iki kudus iki. Kudus gak coro nganggo helm, gak usum helman. Iki kudus gak usum helman." Sehingga nanti begitu lampu kuning, lampu hijau, jalan. Lampu hijau, jalan. Lampu kuning, ngebut. Lampu merah, terobos. Bareng lampu merah diterobos, dioyak karo polisi, dikejar polisi, tangkep, ditanya. Gak tahu ya kalau lampu merah? Tahu, Pak. Kalau tahu kenapa diterjang, kenapa diterobos? Ya, saya nggak tahu kalau ada bapak. Kalau saya tahu ada bapak yang nggak saya terobos. Ini berarti kan kurangnya kesadaran tentang taat hukum. Bapak enggak. Oh ya wes, matur suwun. Rumangsaku tok oon. Nah, maka berikutnya ya terkait dengan hijrah saya jadi teringat kisahnya Ashabul Kahfi. Paham guys sing kula aturke ten ngajeng kala wau? Sakniki model sing diterapke para wali niku mulai dikotori dengan kelompok-kelompok yang sedikit-sedikit bid'ah, dikit-dikit syirik, dikit-dikit kafir. Bedanya di situ. Kalau tadi sempat saya singgung, dulu para wali yang justru bagi-bagi baru Islam diaturkan dengan cara yang halus. Sekarang kuwalik yang bagi-bagi malah mereka, kitanya malah tampil dengan keras, tampil dengan kasar. Pangapunten, nek para wali mbiyen niku berusaha mengislamkan masyarakat yang masih kafir. Piye to sing kafir-kafir ku ben dadi Islam? Saiki kuwalik sing wis Islam malah dadi kafir-kafirke. Hui. Nah ini yang diterus-teruske lah ndak karu-karuan mangke dadine. Saya teringat kisah dari Ashabul Kahfi. 7 orang pemuda yang kuat imannya, kuat akidahnya, tapi masyarakatnya gak terima, akhirnya diusir sama masyarakat. Mereka harus meninggalkan kampung halaman ditemani seekor anjing. Saking setianya anjing menemani 7 pemuda yang beriman, pemuda yang imannya kuat tadi. Ini ketika pemuda dilempari batu sama orang-orang kafir, anjing itu kena lemparan batu salah satu kakinya, sampai jalannya itu tikluk, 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 subhanallah. Itu besok waktu di akhirat, 7 pemuda ini masuk surga. Anjing yang menemani dengan setia waktu di dunia itu ikut mengetutkan di belakangnya. Wis ta meneng karo ngrungokke kok. Iki wis tak pikir wisan. Tikluk, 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 tikluk masuk surga. Lah panjenengan sok nek sida ana swarga. Nek sida iku jenengan yo ketemu karo asu kuwi. Endi asune? Oh mlayu asune. Wong bengok ngono kok mlayu. Mereka berhijrah berarti meninggalkan kampung halamannya demi akidah dan demi iman. Sama seperti Nabi Musa dan kaumnya juga berhijrah karena intimidasi dari Fir'aun dan bala pasukannya. Sama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam juga berhijrah bersama Abu Bakar Siddiq. Kalau Rasulullah sempat bersembunyi di Gua Thur supaya aman, sami 7 7 pemuda ini juga bersembunyi di gua supaya aman. Bedanya 7 pemuda ini bersembunyi di dalam gua, mereka tidur dan oleh Allah ditidurkan selama 309 tahun. Iki nek cara nalar wong turu kok nganti 309 tahun, mboten nate kenek sinare matahari wong nang jero gua, wis lumuh. Jangankan dagingnya, tulang belulangnya udah remuk. Tapi atas keagungan Allah, atas kuasa Allah, 7 pemuda ini ditidurkan selama 309 tahun. Utuh, beset kulitnya mawon boten. Utuh. Begitu 309 tahun lewat, mereka dibangunkan oleh Allah, terbangun. Omong-omong sak koncone, siji ngomong, iki sak pira suwene turun kene? Ya wis ana leh 2 jam. Sijine nyaut, ora mung 2 jam, iki leh 6 jam ya ana wong awakku nganti kretek-kretek ngene. Sijine nyaut, "Oh iki sono ya 8 jam menawa." Ora usah bahas jam-jaman, sing penting mangan dhisik. Akhirnya keluar cari makan. Betapa kagetnya mereka setelah keluar dari gua. Semuanya sudah berubah. 309 tahun yang lalu, ayo bayangkan. Gebok ini loh, 309 tahun yang lalu kayak apa suasananya? Semuanya sudah berubah. Akhirnya mereka menuju ke penjual makanan. Duit dikeluarkan dan ditokkan. Ini saya beli makanan. Jare bakule, wih gak payu iki, duit zaman kala bendu. Wis ora payu iki. 7 pemuda tadi ngomong, masa wong tak tinggal turu karo kanca-kancaku kok duit moro-moro ora payu. Jare bakule, turumu kesuwen. Turu 309 tahun, begitu bangun duitnya wis ora payu. Kita pun nanti akan mengalami nasib seperti itu. Kalau saatnya tiba, kayak ketoke ana sing sedelok engkas kae. Kita nanti juga akan ditidurkan oleh Allah dengan yang namanya kematian. Leh matine cepet, mati wis. Setelah itu kita pindah ke alam barzah. Mungkin ratusan tahun, mungkin ribuan tahun, atau bahkan mungkin masih jutaan tahun. Begitu nanti kita dibangunkan oleh Allah yaumul ba'ats, lo kok masih membangga-banggakan rupiah, masih membangga-banggakan duit, nokono ora payu. Pangkatmu nokono yo ora payu, jabatan kita di sana juga nggak laku. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Pada hari di mana harta benda anak-anak sudah tidak bisa manfaat, tidak bisa menolong, tidak bisa menyelamatkan, kecuali orang-orang yang menghadap Allah biqalbin salim, atine utuh, atine selamat. Maka mudah-mudahan kita senantiasa dibimbing oleh Allah Subhanahu wa taala, berada di jalan yang diridhai Allah Subhanahu wa taala. Wes, kurang yang ngundang maneh tahun ngarep. Terima kasih keluarga besar Wartono atas sambutan yang diberikan kepada saya, juga kepada keluarga besar pesantren saya. Terima kasih atas segala bantuannya. Saya juga mengucapkan selamat di usia yang ke-70 tahun ini. Sukun Group mudah-mudahan makin manfaat, makin barokah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin.